Monggo niki jajal sik. Iki enek hadiah karo enek sangu komae Dokter Doni napa sinten niki wau. Sik jajal, aja kesusu ngacung ae. Sing omahe Serengat enek ora iki? Pira, Nduk? Sambi. Samben. Samben kono. Samben ngendi, Nduk? Blitar. Lah kok iso teko kene kuliah? Rapi. Ya jawi sampean Blitar wi. Wis tau? Duh bene. Bene sampean dijajal. Ngembul. Ya wis piye? Bondowoso. Bojone kene. Ya, padeh men ya bojomu golek wedokane. Mikir ndi, Pak? Ya Gus. Ya. Amit. Keras. Bontoro ngendi, Mak? Oh, jangan nyebut-nyebut namaku di Ya. pojok. Ya salam, Nduk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya kamu siapa? Sofi Gus, Sofi. Rumahnya mana, Pi? Kesamben. Samben. Kuliah toh? Boten, tasik sekolah. Di Kesamben. Samben Malang. Nggih, Blitar. Lah kok iso teko kene to, Fi? Teng griyane Rencangi. Wong kuwi kancamu sing dada-dada wi. Nggih. Omahe ngendi kuwi? Blabak. Oh kamu memang sering pulang ke sini? Boten, tasik ping kalih. Sik ping loro. Nggih. Kapan maksudnya tahu melok pengajianku juga? Kalau di Kediri masih pertama niki. Oh, iki anjen sengaja kok piye to iki? Anjen sengaja rene enek pengajian apa piye? Nggih, sekalian ngoten Gus. Kan jarang main teng Kediri juga, terus sekalian ada jadwal jenengan teng mriki sekalian ngaji. Nanti berarti mampir ning omahe kuwi. Nggih. Piye to iki nyapa kancane iki? Bohong piye? Me badal. Lah apa kenal iki arep badal? Bahaya iki. Ya wis, sekolah apa? SMA? SMK, kula sing HP-ne Ical niku lho Gus. Ilange ning pondok. Boten sanes. Terus akhirnya ketemu ora ke? Boten. Ya Allah, akhirnya gak temu ke? Boten Gus. Sampai saiki gak temu. Boten. Yo ngalah, wis tuku HP ne. Alhamdulillah sampun. Weh, alhamdulillah. Ojo nyolong HP to, Cah. Tak umumne sik. Nek kunci motor, HP, KTP, SIM. Nek ngaji karo ST, sak nakal-nakalmu, konsepe siji ling-lingen, zero kriminal. Kowe duwe kriminal kebiasaan mendem apa-apa, wis aja kok gawe ning majelis nggih. Eman-eman. Aja nyopet-nyopet to, bocah tolol. Kowe engko nek nyopet ning majelis, manuk mabuh. Nek lanang kok nyopet ning majelis sak dongakne manuke abuh. Ndoke kepyar. Ya toh, nek wedok dongakne abuh sembarange. Aja sampai nyopet ning majelis. Malati, paham? Dadi genayem, wong-wonge genayem, enek HP ceblok ning iso dibalekne. Ngono lho. Enek kunci motor digoleki sapa sing duwe nek ra ono go ning operator nggih to. Dadi pengajian iki gen rukun. Syukur-syukur silaturahmimu malih tambah, akhirnya rezekimu malih tambah. Ngono lho ya. Yo ngalahke HP apa to Vi ge? Samsung. Nggih, Samsung A13. Saiki HP-ne apa saiki? Alhamdulillah iPhone Gus. Wah. Kira berkah solawat Samsunge ilang,
ganti iPhone. Sing nemu ngahingi. Bocah tolol. Ji loro, telu, papat, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ewunan. Ora usah khawatir ya lho, komae Dokter Doni Pak Sidul. Pak Sidul ini mesti aktif, rung tau tak sangoni ya engko. Pi, orang tua di mana, Bapak? Di Samben. Oh iya, sini ada sarung untuk orang tua. Wah, iki enek wedokan iki. Maksudnya iki wong wedok. Wah, sajadah iki ya, Pi. Alah gendang tek loro ngene, Pi. Mumet tau. Sarung di bapake sampean. Iki sajadah karo mukena. Wis ngono, Pi. Nggih, mbah nuwun, Gus. Sami-sami jek sekolah aja gampang pacaran no, Pi. Mboten. Ya iya. HP-mu ilang neh kok. Lah. Apa iki? Tas putus cinta, Gus Gian. Oh, tas putus cinta. Lah nek tas putus cinta harus aja baru nyambung neh. Mboten. Lah iya. Aku paham. Nah, aku senajan karo ceritane tapi nyebutne jenenge ngono wong-wong iso kaget kabeh. Lah. Ya ngono wi. Oke, tenang rasa khawatir. Cinta yang tidak ada dusta hanyalah mencintai Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Oke, piye? Oke, tenanan ya, ngono ya Pak Sidul. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Miki wis dibalekne? Maliran? Enek to? Wi omahe ndi kambi putih wi? Ngunut. Kelot. Wah, ngori iki. Baju putih ini ae Pak Sidul ya wis. Wis to Mak, aja jerit-jerit kok diperkosa ae. Nek wis oleh uang ya wis ngono. Yo, salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa, Bu? Mujiati. Bu Mujiati, dalamnya pundi? Jagul. Tenang ya, Bos. Jagul. Rezeki gak apa-apa. Itu bawa apa, Bu Mujiati? Donat buat Bu Nyai. Duh, yang buat siapa? Bu Mujiati. Jenengan piyambak berarti. Nggih. Mau dikasihkan saya. Nggih. Luar biasa. Tolong Pak Sidul diterima Pak Sidul. Kalau pengenane Piye ceritane wonten piye? markas. Nggih. Kula ajenge ngrika. Nggih. Sampun masak dipun sanjangi koncone lekne LP mboten saged. Terus mboten bidal. Pas mulutan. Nggih. Yo ngalah. Terus jajane kula titipne lare-lare alit-alit niku. Ya Allah matur suwun sanget nggih. Nggih. Mugi-mugi rezekine jenengan lancar. Amin. Nyambut damel jajan. Nggih. Alhamdulillah lancar mugi-mugi mantu niki barokah tambah sugih. Teplok timut tumut Pak Gus Idam. Nggih. Teng Duwet. Nggih. Teng Dorjo. Nggih. Kutukan. Gadungan. Nggih. Alhamdulillah lancar. Nyambut damel tambah lancar. Nggih. Tambah laris. Nggih. Mantu niki mugi-mugi tambah laris mare. Amin. Putrane pinten? Kalih Bojone? tunggal. Guyon nambah bojo gundulmu kuwi. Anu, nggih pun putrane pinten wau? Kalih. Kalih. Putune tunggal. Putune setunggal, ya Allah, iso ge donat, ge jajan, weh luar biasa. Ge anak gundule neh. Bocah tromet ji loro, telu, papat, 5, 6, 7, 8, 9, 10 dari Dokter Doni ini tadi. Pun, terus jenengan niki, angsal niki. Ki sarung karo kudung. Artone tak lebetne nggih. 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 Matur suwun nggih Gus Idam, kula dongak-dongakaken lancar. Nyatuake sehat. Jago laris terus nggih. Piye? Apane sing laris? Donatipun. Oh, donate sing laris. Nggih. Oh, sing laris sih donate, balike ning dheke dhewe. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Weh, Bu Mujiati. Wong pusat. Iki lho. Weh, iki ndang teko, Mak.
ngadeg kok. Heeh. Heeh. Ya iki lho kala. Wes, iki lho, yo Mak. Salam lho kok malah linggun Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Gus Idam. Siap, sugeng dalu namine sinten? Kula Bu Yuli. Rumahnya mana? Saking Deyeng. Deyengi ngendi to? Deyeng kidulipun Batu Aji. Wong nggih celak mriki. Terus kakungipun tiang Ngancar. Oh niki wau mangkat ke Ngancar. Nggih. Nggih, kali sinten mawon jenengan? Nggih tiang lare-lare kalih tetanggi. Sering derek pengawasan. Sering. Pun dangu. Nggih mulai wonten Gadungan, wonten Nggogorejo, Nggih. Dorjo, Nggih. wonten markas kalau winginane. Oh nggih. Sing diremeni napa ngoten niku? Kula remen nggih kalian hadroipun, Alhamdulillah. remen kalih Gus Hidam, asalipun ceramah. Wow. Sedaya penggemar mulai alit ageng sedaya saged nampi. Sampai wong tanggung barang. Lah yo alit ageng tanggung. Iya ta? Sedaya seneng alhamdulillah. Remen. Tapi alhamdulillah sakniki ngaji ning ndi akeh gitu. Ge uwangi mangkat ngaji malih pede. Nggih. Sakniki akeh alhamdulillah. Terus bocahi malih pede ngekspos pengajian kathah ta sakniki. Alhamdulillah. Melok marem melok bungah. Bahkan majelis-majelis juga banyak. Bahkan yang Jawa Barat iki sapa sing biasane Ceng Dudu iki lho. Ceng Dudu iki yo ge majelis. Kadang ning kono nyeritakne kene, engko gang sak wulan rene neh. Jawa Barat sana. Nggih. Nah, tapi luar biasa. Tiru-tiru tapi mengakui ngono lho karuan. Lah. Jo kaya sing tolol-tolol ngono kuwi. Alhamdulillah. Jadi jenengan napa ngoten niku efeke melok ngaji ngoten niku? Nggih, mugi-mugi kula nyuwun barokah kalian Gus Hidam. Anggenipun ngaos mugi-mugi diparingi lancar anggenipun nyambut damel. Nggih. Nggih kalih nanem-nanem supados hasil. Amin. Wes pokoke bulan Maulid niki sak sampune Maulid ya pokoke istiqomah sholawatan terus. Amin. Maksudnya ora kudu ning majelisan ning omah barang ngoten niku istiqomah insyaallah pun. Niku nandur barang-barang tukul niku mengke. Nggih, Ji amin. loro, telu, papat, lima, enem, pitu, 8, 9, 10, 11, wis lah. Satu sae. Matur suwun Gus Hidam. Nggih. Niki sajadah Bu Yuli. Nggih. Dan wes. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bon. Prambon. wes. Nya Pak Sidul, nggih jenengan. Nya. Iki sarung nya Pak Sidul, damel jenengan Pak Sidul. Nggih. Pun. Takoni apa Pak Sidul? Mesakne ning ndi Pak Sidul? Ya teko terus lho wi. Sampai legrek.